Eyalah, men, iglu. Berita Jawa Bali lockdown. Rencana tanggal 3 Juli sampai 20 Juli 2021 aja. Piye yo nek koyo ngene. Hah? Nek ulang kon tenang apa bayang? Beras mencemepak. Sayuran pun cemepak, lawuh-lawuh pun cemepak. Jajanane lari-lari nggih pun cemepak. Lah sing dadi masalah ya apa? Kok rautan muni sedih. Sing ditugas mboten nonton Pak Bayan. Yeah.